tletong, katanya suruh pakai sepatu boot. Tak pakai, aku ya duwe sepatu boot. Aduh. Biar aman jarene. Jane ra apa-apa kena tletong ya iso wisuh kok. Tapi aku ya punya sepatu boot. Oh. Wis nganggo to. Sekarang sapine dipakani sik ndak nih nyepak. Sapine pakani sik. Engko ndak nih nyepaki wong. Disepak ya lara. Sekarang kita lanjut nimpal tletongnya ya bolo. Nek wis dipakani ngono kae aman bolo, ora khawatir lek sikile nyepak. Sekarang mulai dengan mengeruk tletong. Ambune piye? Sedep ambune. Kebetulan sana itu tawingan bolo, dari tak uncalke nang tawing. Sapiku ki meteng apa ora ya? Kok alus susune? Mentak-mentak meneh. Dah. Minggir. Minggir. Gila minggir. Banyutane mlebu. Wis bolo rampung. Wis selesai. Tugas nimpal tletongnya sudah selesai. Tak deloke sapine meteng apa ora? Susune wah, disabet aku. Sabet. Wah, kayake meteng iki. Nih. Susune gede-gede. Muga-muga ora zong ya, Pi. Nimpal tletong ya iso. Jane ra nggo citra apa bolo wong ya lek aku bar nimpal tletong ngono iso.